right, I'ma do you right.
Masukkan wedi luwe. Jangan tinggalkan sate, guys. Siap. Mantap, guys. Mantul, mantap betul. Masuk. Sangku ro gede. Enggak masuk. Masukkan wedi luwe. Enggak, cakot bang. Eh, wedi kuru ya. Nih, ini nyati iso ngasih dok, iso ngireng iki sapa? Aku, Pak. Aku, Pak. Aku, Pak. Pak, aku, Pak. Pak, Pak, Pak. Hei. Pak. Kek ngapain? Mantap betul. Mantap, Pak. Ini iki lho yo. Ndang aku lho. Ke tape dong tak. Kok sate cilik koyo reges kok. Eh. Iya aku yo wes. Aku yo wes lho. Tutak lho. Kambing lho. Yes. Cipulo. Nek iki tangane. Wes. Wes. Ndak masuk, ndak masuk. Masuk lho ngene iki, Jo. Aku tak bakar.